Kasih murah. Businto apa? Iku gabus. Nah. Nah. Enggak show. Emak ana sautan ping telu sautul terus. Mbak aku iso burune pacul. Oh, kok ngono. Mbak aku kae tok telu, bedhe-bedhe ngelong. Wis ora tak parani ya, wis lemah to. Telu ya aku. Toko tabak loro, sing siji kok kali tapi. Kali lor iki lho. Di orang sedot-sedot cara. Tukang coba yang terus iku piye lumayan lur tak e lur sak presek Sido. Rong iki cilik gede. Gede. Semayan. Rencanane mau ya makan jamu. Ndabe mangan iki kowe. Yo wagi. Ora gelem. Kurang gede tak botole. Oke, botole gede kok. Iku. Cuma dale. Gesek. Tare, Mbak. Kasil ora? Kasil. Lembut. Lumayan, Lur. Cilik-cilik, Lur. Resek lumayan. Di nyus. Di panganku ceng nyus. Ini macam ni dia nyus status eh. Snapper. Gua perahu po. Sepedanan. Cerah tu sepedanan tuan kono. Sudah motor. Oh, sudah motor. Watura.
pangan ora? Pangan telur. Teko jerabah iki lho, jerabah. Kuno jerabah iki. Mancing nepa. Lek kurang ana badule ngono. Karet to. Hah? Karet to. Kan rampungi. Masih ngembeni lho. Wah iki. Wah, eh. Mbah, kasil berapa, Mbah? Tono. Nyus, wah, tak lagi nyus. Deh urung nyus. Bagi lo. Kau kirim lo sob. Masak. Kata official. Masak, ano eh, ano eh. Ngomong orang nyus. Orang mana betul? Kata official. Mana keluasan? Tak akeh ngono. Ya kaya Kang, emangan.